Le, meneng di le? Ajeng teng Tawang Sari. Tawang Sari Sukoharjo. Nggih. Lah, karo sapa? Dewean. Nggih. Lah, wis yahene lho le. Ki bar iki magrib lho. Meh numpak apa? Tak terke mulih yo. Saka ngendi to, Nduk? Saking dolan, Pak. Kalih jajan. Dolan karo sapa? Kalih mintul. Karo Mindul apa karo Bob? Kalih mintul, Pak. Lah terus si Bob piye sedane? Karepmu kuwi janjane piye to, Le? Lah kowe iki umpama ora ketemu Masno, terus kowe rambut deng dalan. Gede-gedene kowe dicolong wong. Terus piye jajan? Sing bingung sapa, ha? Ya aku to, Simbah to sing bingung. Nuwun ngapunten nggih, Mbah. Kowe iki dititipke karo Simbah, yen ana apa-apa, kowe engko dadi tanggung jawabku, Le. Sok meneh aja dibaleni, ya. Nggih, Mbah. Ngapunten nggih. Simbah kuwi ngerti yen kowe iki rumangsa kelangan kanca. Ning aja kejeron anggonmu ngelani kuwi. Kampung Riwil kene iki kancamu sih akeh. Nggih, Mbah. Isih ana bab penting sing kudu mbok oyak. Sekolahmu, cita-citamu, keluargamu. Kuwi oyakan nganti kowe dadi wong sing berhasil. Ben engko wong tuamu seneng. Le, Mbah. Mas Bogam. Mas Bogam. Mosok ya ini urung tangi. Mas. Iki le. Kula gawake sarapan. Mas Bogam. Mas Noh, Buete. boleh Bogang? Nggih, Bu. Kok jenengan pirsa nek kula madosi Mas Bogang? Ya ngerti to Mas Noh. Wong sampean ikat mau dodok-dodok lawange Bogang karo celuk lho. Nggih. Bogang iki ora ning omah. Loh. Lah ten pundi? Lagi ning Mojogedang. Mojogedang. Mosok to, Bu? Iya ngeyel. Kok jenengan ngertos nek Mas Bogang niku nembeten Mojogedang. Ayo. Ya ngerti to Mas. Wong Bogang ki lek ning Mojogedang karo Pak RT kok niliki sawah kok. Oh, tapi. Lah napa Mas Bogang niku pun boten sedih kok gelem dijak ten Mojogedang. Ya perkara sedih apa ora ya aku lak ya ora ngerti to Mas. Ning nyatane mau Bogang ning omah ya wis sempet gawe anyel aku kaya biasane kok. Oh, dadi nek pun gawe anyel niku berarti Mas Bogang niku pun bahagia ngoten nggih. Ya wis muga-muga tetap semangat. Ya harus no. Hidup itu harus penuh dengan semangat agar bisa menggapai cita-cita. Begitupun sebaliknya. Seseorang harus mempunyai cita-cita agar selalu mempunyai semangat hidup. Omonganmu karo gayamu wis kaya motivator TV-TV kae lho, Mas. Hidup itu. Loh, kok celalaan lho, Bang? Aku serius loh. Kita sebagai pelajar harus mempunyai cita-cita yang tinggi.
agar selalu mempunyai semangat untuk belajar. Nah, itu baru muridku. Ini juga Pak bukan ya. Isu-isu wis dandane arep nek ndi to, Nduk? Tenggene mintul, Pak. Arep ngopo? Nggih dolan to kados biasane. Biasane dolan rono iki ngopo wae to? Lah enten apa to, Pak? Mboten biasane lho Bapak ndangu ngenten iki. Wah, wis sumringah meneh sah. Lalu Mas, menebar senyum. Nek tak deloki kaya togo karo belung, Dot. Wah, perumpamaane mbok aja kuwi Mas, senengane. Iya Mas, aku pas cilik dipodokke bilung lho. Sing karo bayu. Wah, ini toko bilung wae Mas. Ah, mulo kuwi. Wis, ana sekolah, gak telat. Monggo kula dherekake Gus. Toko lang bilung arsa dherekake tindak Raden Janaka. Ngono ora? Mosok Janaka dinderekke karo toko karo bilung. Aja sapa lho? Rahwana Raja lho. Wah, ini bagusan lho. Wis, rasah daudur. Kowe Gareng, Petruk, Bagong. Oh, Wis, nek mlaku. Lasong tutak, jumang tutak, seru imbal imbalan. Lasong jumang mana termangkung ngumandang ngabek kisah jroning pradesantok. Ngene mintul apa ngene Bob? Tenggene mintul. Lah nek tenggene Mas Bob nggih enten apa to? Pak nggih mboten napa-napa to, Pak? Ya ora apa-apa. Lah si Bob Pak brang-brang ben ora ketok rene. Biasane lah ya metu kowe to. Nembe sibuk, Pak. Nembe kathah gawean. Wingi nika kula nggih ketemu makan siang. Sibuk tenan apa ora arep endo? Endo pripun to, Pak? Ya endo masalah hubunganmu kuwi lho, Nduk. Nggih mboten ngerti. Wong Mas Bob ngomongi mung lagi sibuk ngoten kok. Lah terus piye? Dienteni nganti ora sibuk. Kula nggih mboten ngerti, Pak. Lho. Kok ora ngerti ki piye to, Nduk? Iki ki masalah serius lho. Aja digampangke. Kula niku mboten gampangke. Mung kula niku tesih bingung. Lah nek kuwi bingung. Bapak ki yo saya bingung, Nduk. Pokoke iso ora iso. Dalam waktu dekat Bob kudu mbok jarene ketemu Bapak. Duh, Mintul. Ya sik, Min. Dengaren awan-awan rene. Biasanya rada sore no. Oh, Dul. Lagi males nang omah. Lah kowe ra metu karo Mas Bob. Mas Bob sibuk. Lah dolane apa piye? Ning tadi Mas ngomong sik. Masa wae tuh. Ngobrol ning kene wae lah. Kau pada dides bapakmu toh? Aku ngerti. Ya ngerti. Cuaca sore lagi panasnya kaya gini ra umum. Wong-wonge pilih ngadem ning omah timbang metu.
nek kowe ora nek masalah, kira mungkin awan-awan rene. Ya toh? Bapak mungkin enek bener Min. Wong lanang nyat kudu dari tegesi. Lek ora, gare nyepelekke. Mas Momon biyen apa yo ngono to? Yo to Min. Kowe lak yo ngerti dhewe to. Mas Momon wingi lek ora tak tanteng, yo mesti tekan saiki sene dalite. Ning Mas Bob ki ora kaya Mas Momon to. Arep Mas Momon ki senenge celelekan. Ning keseriusane dhek iki ketok. Dadi kuwi ora was-was. Lah nek Mas Bob celelekane kebablasen kok. Aku dadi was-was. Nek dhek iki ora serius karo hubungan iki. Lah nek Mas Bob ora serius karo kowe, emang kowe siap pisahan karo Mas Bob? Piye, Mas? Nggih, ayah, slowly. Rasaku cek sih. Pisan aku takon tenan karo kowe. Injih, ayah. Nggih piye toh? Inggih. Inggih piye toh? Dadi wong lanang sing teges lho. Ora ingah-ingih ngono kuwi. Sing cetha. Kowe kuwi calon pemimpin rumah tangga. Kowe iso teges apa ora? Nggih, Pak. Kapan kowe arep ngelamar anakku? Kowe serius gelem tak nikah, Dik? Kudune aku sing takon. Sampean serius sampe nikahi aku apa ora? Aku jane rodok ragu, Dik. Ragu masalah apa? Aku ora yakin dadi bojomu sing apik karo bapak sing apik, Dik. Sampean kok malah ora yakin to? Kudune ning masalah iki, sampean sing iso nguatke aku, meyakinkan aku. Dadi wong lanang iki mbok sing pinter ngomong. Kok malah ora yakin karo awake dhewe. Iya iki, Dik, contone. Aku reso ngomong kowe, reso nguatke kowe, Dik. Sorry ya, Dik, ya.